Andro, Dosan. Selamat malam, berjumpa kembali bersama saya Wong Ganteng Sak Dunyo. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas siapapun dalam percakapan ini karena akan saya naikkan dalam konten YouTube. Gimana, Mbak? Oke, Mas Andro, kapan next time janjian bisa ke rumah Mas Andro? Tapi hari biasa, Mas Andro. Hmm? Tapi hari biasa. Aku sampean kabari aja. Soalnya Oke. Soalnya ini tadi ada telepon. Saya suruh, bukan suruh sih, masih mau nanya-nanya orang buat persiapan bikin videonya Pak Menteri mau datang ke sini. Alhamdulillahirabbil alamin. Gimana? Nggak cerita aja sekarang. Cerita Mas Andro, mumpung si my boss keluar semua. Gimana? Sampean cerita aja. Aduh, pengalamanku di sini aku 5 tahun pas sekarang Mas Andro. Siap. Tapi majikan kalau sudah diikutin selama lamanya itu tambah, bukan tambah kita dihargai, tambah gimana ya Mas Andro ya. Luwe ngalah, luwe sabar, tapi sabar itu kan kadang wong ono batese Mas Andro. Iki mah aku protes nang bosku. Siap. Aku bilang gini, Pak, mbok awakmu tuku CCTV, beli CCTV, karena kamu sendiri aku takut kamu nggak percaya sama aku. Kalau nenekmu di rumah gimana nanti dipikir aku ini bagaimana merawat dia, nanti aku dipikir yok toy goy, hapok goy, aku bilang gitu sama dia. Aku bilang sama, oke awakmu beli, aku nggak apa-apa, masih kamu melihat aku mainan HP atau gimana, apa namanya itu dijagakan sama ibumu, terus ibumu itu gimana di rumah, nanti kamu biar tahu sendiri, cek setiap hari, aku bilang gitu sampean. Sebenarnya aku itu pengennya gimana Mas Andro ya, kepingin ngebreak tapi aduh gimana ya, solusinya itu gimana Mas Andro? Mbokku itu ngeyel suruh apa namanya nutuk nos tahun kas gitu, tapi aku kadang kala aku menghadapi orang tua ini koyo wes kesel loh Mas Andro. Sebenarnya aku nggak mau itu ya, nggak mau tak ambil pusing Mas Andro ya, tak pikir dia nenekku sendiri, tapi dia kalau ngomong itu langsung menyayat hati. Aku pakai anting-anting itu loh Mas Andro, pakai yiwang gitu ya. Katanya aku itu pakai yiwang banyak kemnya. Aku kan ya laporan sama tataku, Bo, aku pakai gini tuh gak boleh. Terus gitu aku pakai gelang yang kita kan di rumah kita kan hing itu loh, yang 3 warna itu, merah, putih itu loh, hitam. Yeah. Pakai itu juga diomongin gak boleh, ya Allah. Terus aku bilang gini, Tata, aku bilang gitu, aku di sini itu gak pernah keluar, jadi aku kepingin ciki hoi something, ciki yauti yeyu meama yauti yu ta itu hoi kwa, aku bilang gitu. Oke. Normal. Normal. Gak normal ku. Oh, gak normal. Gak normal. Soalnya aku bilang tadi wis tau wis aku nggak wis intinya aku wis kesel deh gini, mari ngono aku juga nggak pernah keluarku cuma apa namanya tuku pembalut itu loh kok, tuku pembalut dapat orang bukan dayi sang toa tuku pembalut. Tak kira nih sampean metune tuku pembalut ae. Enggak, kalau aku diajak ke mana itu, ke rumah sakit itu aku nanti sekalian kalau dia ke supermarket aku sekalian beli gitu. Kok ini sih aku sendiri, jadi aku apa yang kubutuhkan aku itu langsung itu kok langsung beli sendiri. Terus gitu ya aku ya makanan di sini. Bosku, oke, bosku fun-fun aja ya, api-api wae, tapi masalah panganan iki kok ya namanya orang Hong Kong ya, kalau bisa ngirit ya ngirit ya. Namanya kita loh ya, namanya kita ini orang kerja di sini sudah 1 bulan gajinya gitu, kita kan pengennya makannya yang enak, maksudnya kita sendiri lah ya. Yoi. Tapi gimana ya, katanya kita itu Tim yo mah, saya jin. Nah, saya jin aku dewe loh, aku bilang gitu. Mahal lewat jin loh. Aku cuma bilang kalau kamu ke pasar, aku nggak usah dibeliin daging ini bla bla bla, nggak usah. Aku bilang gitu. Beliin itu apa namanya manisa itu aku sudah cukup. Aku bilang, aku tak suruh ngirimin dari Indo itu apa namanya kunci, kencur itu nanti tak buat sayur asem kan enak kok. Iku loh aku muncul aku. Dan satu lagi kok, beras 8 kilo jadi berapa bulan kok? Jadi 1 bulan 14 hari. Bayangkan kok. 8 kilo kok. Oke. Nah, itu wis anu kok ya, wis apa namanya telah kesepuh ngono, tapi saiki masalah kerjaanku. Intinya wis pokoke kudu kuat mental lah di ini kok. Bukan majikan sing dieloki tambah kita dikasihani itu tambah enggak. Bukan minta dikasihani ya aku ya. Enggak. Mau cerita gitu kita, aja. Mau cerita. Siap. Intinya buat mbak-mbaknya ya yang mau kesini pokoknya dikuat-kuat no mental dise, ojo mental-mental stroberi, pokoknya bener kita itu rezekinya dewe-dewe ya gue ya, apa namanya adaptasinya sendiri-sendiri. Tapi kalau nggak kuat-kuat mental, namanya orang Hong Kong saiki itu ho fan, ho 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 chow. Terus gitu kok pengalaman saya di sini, bosku ini terlalu posesif dengan namanya COVID. Dia itu kalau nanti kalau pulang kok ya takut nanti dia sendiri bawa apa namanya bawa virus. Terus nanti kalau kipas itu ya atau juga itu katanya nanti kuman apa angin dari luar itu nanti masuk ke badan dia kumannya. Bayangkan gimana kalau punya majikan kayak gitu itu ayo kok. Ya. Yeah. Nah, yes. Masalahnya aku ya, aku ya namanya aku ini ya orangnya berharap ya, berharap sih nggak berharap banget sih gue ya, cuma namanya orang kalau rezeki ya gue ya sih. Nah, satu, aku mau tanya sama Koko. Aku kan waktu di sini kontrak ketiga ini kan aku nggak ada perjanjian sama bosku long service kan ya. Cuma bosku itu ngomongnya kamu tak tambahin $500 per bulannya tiap gajian. Gajiku standar kok di sini 4630 ya. Nah terus gitu andai nenek meninggal kan, neneknya sekarang namanya nenek-nenek kan ya nggak tahu kok kapan kita itunya ya, namanya orang ya maunya sih panjang umur ya aku ya. Tapi namanya kalau orang cerewet itu kayak mati-mati kok. Lek wong sing cuaba, sing loma niku gles mati, tapi lek wong sing medhit cekit aduh koyo putra wali ora mati-mati. Nah, andai gue ya, kan aku disuruh bosku ini finish kan bulan tahun depan ini bulan 6 ini kan finish 6 tahun. Berhak nggak sih kok aku nanyain long service sama dia? Oh. Berhak nggak sih aku nanyain long service sama dia? Butuh duit. Butuh duit berarti? Ah, Mbak Yul ya jangan ngono Mbak Yul kok, kapan yo butuh duit lah. 18.000 lho kena lah tak gawe tuku sepeda Scoopy Mbak Yul. Ya. Oke. Nanya. Itu kalau bisa harus, bukan boleh apa tidak. Nanya itu harus. Nanya, wong nanya kan nggak apa-apa. Tapi kalau kalau ngasih dan tidak itu syarat dan ketentuan berlaku, term and condition. Jadi gitu Mbak. Long service itu term and condition. Mungkin tahunnya sampean sudah cukup, ya kan? Terus kalau dia meninggal, ya kan? Nah, sekarang yang tanda tangan si mbahnya atau anaknya? Anaknya, Bu. Nah, kalau yang tanda tangan anaknya ini masih abu-abu antara dapat dan tidaknya. Oh, gitu. Kecuali dia sudah ngomong, "Yudan, si mbah sudah, si Bobo udah meninggal, kami nggak butuh lagi sama sampean. Sampean boleh keluar." Nah, itu baru wajib. Itu baru jadi wajib. Gitu. Tapi kalau misalnya dia mau pakai sampean, Sampean didiamin terus ngurusi omahe dheke, terus dipindah apa yang biasa nih karo mbah ngene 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 ngene, terus dipindah alamat itu itu pasti pikiran mereka supaya mereka tidak mengeluarkan long service. Jadi begitu, Mbak. Oh, begitu. Jadi kondisinya begitu. Kalau kalau dia meninggal dan majikan nggak butuh, baru. Karena ini yang tanda tangan adalah anaknya, bukan mbahnya. Kalau yang tanda tangan mbahnya, berarti anaknya sebagai ahli waris harus bayar sampean. Oh, gitu. Otomatis gitu loh. Otomatis karena yang tanda tangan mbahnya. Jadi di sini keperbedaannya. Makanya kadang-kadang orang-orang yang sudah terlanjur tua itu mesti anaknya yang tanda tangan, yang ngurusin. Bukan karena long service ya, ya karena sing sing nom lah sing kena dijak omong. Nah, sampean wis cerita banyak keluh kesah. Kira-kira aku butuh sampean butuh ngrungokno ganti aku apa ora? Nek sampean Ya iyalah kok, kok Oh, ya ya. wis. Jadi gini, Soalnya kan aku saya aku tak mulai ya. Ini jadi begini, Mbak. Mereka meng-hire kita ngejeng awake dhewe itu supaya kita mau mengikuti aturannya mereka. Nah, prinsip ya. Prinsip karena bagaimanapun kan awake dhewe iki ngenger. Coro coro kasarane wong Jawa ngenger. Bedane nek ngenger kan gak dibayari, cuman diwehi mangan, diwehi panggon. Nek orang Jawa kan kayak gitu dulu. Ngenger karo Sunan Kalijogo, Kanjeng Sunan Kalijogo. Ngenger karo Adipati Dolken atau Adipati sopo ngono kan. Nah, itu kan karena kita uripe susah. Tapi kalau di sini kan kita kerja. Jadi Iya kok. kerja itu dibayar. Jadi istilah ngengernya nah, tadi itu sudah jadi hilang. Kita sudah tidak mengabdi lagi, tapi kita bekerja. Nah, bekerja itu pasti harus mengikuti yang duwe pekerjaan kan. Logikanya berpikir itu begitu. Nah, Iya kok. kalau sampean merasa semakin tua, sampean ngikuti kewarasan berpikir sampean nggak masuk. Jadi nek sampean jek tetep waras, sampean gak melok ngedan, maka yang terjadi seperti ini. Duh, lah kok iso? Lah aku ngedane kudu piye? Yo ngedane yo ngedan moto picek kuping budek. Nek sampean iki jek butuh. Yo kan? Adewe duwe moto kena ndelok, duwe duwe kuping iso ngrungokno. Nek awake dhek gak gawe moto karo gak gawe kuping, artinya kan ngedan. Nah, Iya kok, iya kok. nek sampean nggak ngedan, musuh mbah sing logika berpikirnya itu sudah nggak normal dan sampean make ukuran normal, piye rasane terusan? Piye ya asile? Mane wong nang rumah sakit jiwa ini gak melok gendeng, dheke dhewe sing gendeng. Sing waras dadi melok gendeng. Ngono lho, Mbak. Jadi mau nggak mau sampean harus berperan atau menjadikan diri sampean itu orang baik menjadi orang gila. Orang gila yang baik maksudnya gitu loh. Nggak, serius ini. Ini ini persoalan mental ya, Mbak. Ini Tenan kok, bener kok. Iya, ini dan ini nggak bisa. Kondisi dan situasi kayak gini itu menurut saya membiasakan kita tidak berpikir, membiasakan kita emble itu nggak bisa. Kayak Kalau emble. Asli kalau sampean asline wonge gatekno terus gemati, tapi sampean tiba-tiba berubah untuk cuek nggak peduli, itu kan nggak segampang cangkemku ngomong ngono loh, Mbak. Iya kok. Nah, maka dari situ pertanyaannya adalah sampean ini saya butuh duit apa ora? Nek sampean butuh Butuh kok. Nah, nek sampean merasa butuh ya sampean coba merubah ke karakteristik sampean untuk agak lebih tidak sensitif gitu. Wis dianggap wong gendeng, alah ya wis ah, wong jenenge wong gendeng kok piye. Nek aku kudu piye ngadepi wong gendeng. Tapi nek sampean ngerasa bahwa ada jalan lain dari sini yang membuat saya tetap bisa dapat rezeki, ya sampean boleh ambil pilihan itu gitu loh. Gitu ya. Nah, di Hong Kong banyak majikan. Jadi di Makau banyak majikan. Karena kita nggak ngerti ya, Mbak. Nggak ngerti ya. IDWE pingin nang kene sik butuh duit akeh. Kadang nang Indonesia iku ya iso lho arep-arep. Sampai awan isuk sore bengi ngarep-ngarep sampean mulai, sampai dhek berdoa. Dhek gak ngomong ambek sampean kongkon pingin mulai tapi enggak, tapi dia berdoa karo Gusti Allah, akhirnya uripe sampean didadekno koyo ngono. Karena enek sing berdoa di rumah sana. Kepingin sampean kangen ibuke misalnya. Mbok kangen bae, sampean wis duwe putu apa durung, wis duwe anak apa durung, wis duwe bojo apa durung. Jadi faktor-faktor seperti itu kadang nggak masuk di akal kita. Tapi kan bisa jadi. Bisa jadi Iya, kok. Bisa jadi orang-orang wong tuane sampean yang terdekat di sana pun berdoa kapan ya anakku mulai, aku kok kangen. B, siapa tahu suatu ketika dia nyambat. Meneng-meneng terus nyambat. Lah ya wis terus akhirnya mumet. Mbak, itu kalau yang sudah tidak sangat sulit di logika itu bisa seperti itu. Kalau yang di logika tadi ya itu tadi, umurnya dia semakin tua, semakin ngalem, semakin koyo arek cilik, semakin gapleki, semakin ngomong sak jeplake, ora katik dipikir karo uteke. Oh, Iya, nambah. kok. Jadi semuanya tergantung dari sampean. Sampean mau mengikuti Iya, kok. alurnya dadi melok ngedan, cik tetep waras, apa ya wis lah. Nek caramu ngedan ya wis tak eloki, aku ya kudu ngedan. Nah, kalau sampean kayak gitu ya monggo. Dalam artian sekali lagi ya ngedane itu ya kayak cuek gitu loh. Ngomong sak ngomongne Iya, kok. dhek iki gak usah dilebokno nang intil-intil gitu. Ati. Ora, kapiken nek nang ati, nang intil-intil ae. Intil-intil. Aduh kok, tenan kok. Loh iya, terus sampean merasa nggak punya libur ya itu sudah depresi yang bertumpuk tumpuk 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 tumpuk. Makanya terus akal pikiran sehat sampean itu ndak terima. Iya, nek dipikir karo akal sehat ndak bakal terima. Tapi nek sampean mikire gak karo kesehatan ya wis. Supaya kan ada. Sampean ngerti kan, wong edan niku kan kadang-kadang angel kena penyakite. Iya kok. Wong edan lho ya. Karena dia tahan dengan apapun. Lah Lagian loro juga gak sambat kok, sambat sopo? siapa? Ngrasakno loro. Lho enggak, karena dia edan. Makanya enggak iso sambat. Enggak kok, percaya anjene kok. Duh, percaya. Bosku sing lanang, bosku sing lanang ki kok ya. Kita orang bertiga, aku, nenek, si Dada itu kena Covid. Dia sendiri yang ingin edan ya, bukan karena edan. Karena dia itu juga wedi nang guane iki titik-titik, oh diulah-ulah, ayah, osong, zela, oteng, sona, mat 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 kamyong gitu. Tapi kok dia tidak kena sama sekali. Loh, kan ero toh. Terus terus gitu kalau mandi itu ya panasnya kayak gitu tuh sesap toa tuh apa kok lek adus iku banyu deh itu apa namanya panasnya di full-fullkan. Kalau keluar kamar mandi itu sampai badannya itu merah semua, ya Allah Gusti. Siapa itu? Pagi tadi bosku lanang, bosku cowok. Oh, dia nggak kena karena dalam pikirannya dia menolak. Oh gitu, tapi dia takut bu kok. Iya, tapi dia berusaha. Ya dia berusaha. Karena kancong yang lah kan sampean ngerti to, wong kene karo wong awake dhewe, awake dhewe nang sawah bletokan sembarang kalir udan-udan, panganan apa mat, apa wis dek wingi dingetne dipangan. Nggih. Makanan ceblok dijupuk dipangan neh. Kan wis biasa lah wong kene. Hah? Uco, Mas. Lah, makanya kan sampean wis sebenarnya sampean itu mengerti. Tapi sampean masih menggunakan akal sehat sampean, dadine sampean sing dadi loro. Nah, itu lho kok bener kok ya Allah Gusti. Loh, aku koyo dukun nek sampean bener-bener no. Tenang, engko hanya begitu. Sebenarnya aku tuh gimana gue ya? Aku tuh mau melawan, intinya mau melawan diriku sendiri gue ya. Intinya aku wis salah, ayo nyerah daripada awakmu stres di sini nggak bisa keluar setiap harinya. Cuma apa namanya rumah 800 loh kok, bayangkan. Terus gitu dia jarang keluar 24 jam loh dia ada di rumah kok. Apa yang kita kerjakan kok di sini kok. Kalau kita nggak punya refreshing, kita nggak bisa ketemu teman-teman, kita nggak bisa sharing. Aku tuh intinya kalau bosku ada di rumah itu kupingku tak jejeli si handset itu, pokoknya dengerin kalau Kak Miss Yuni, Mas Andro, pokoknya update yang terbaru tuh langsung tak dengerin gitu. Iya. Jadi ya wes sampean masih waras. Jadi nek semakin sampean masih waras maka sampean semakin sakit. Tapi nek sampean belajar tidak waras ya dalam artian ya sunah lah sak njeplak-njeplake lambemu sunah. Wong anjene kowe ora bek gitu ngono. Apa gini gue ya? Gimana? Intinya kan aku dengerin dengerin yang cerita-ceritanya mbak-mbaknya yang di situ yang sampai kabur, bla bla bla. Aku berpikirnya dua kali di situ kok. Intinya kan aku kesini baik-baik, aku juga ngomong baik-baik karena aku punya hak untuk tidak bekerja lagi dan untuk notice dia, dia pun berhak menotis aku. Aku kan bilang gitu sama apa diriku sendiri. Tapi kok aku dengar ceritanya itu mbak-mbaknya yang di luar tuh halah kok miris temen. Nah, kadang-kala aku yang di sini bosku kan bener dia nggak pernah komplain sama aku kok soal kerjaan, tapi namanya mental ku tenang, aduh ya Allah Gusti, ini bener-bener diuji dengan kementalanku kok iku. Ya Ya wes. makanya bener kayak Koko itu ngomongnya kalau nggak menurut edan ya nggak melo edan pisan, nek gak edan ya ojo edan pisan ngono. Kalau nggak mau edan ya udah pergi dari situ. Nah, Kalau wis mau kok skip ae. kalau sampean kalau sampean Ya. mau mau ikutan edan ya pertahankan. Karena Ya. wong edan nek ditanggepi karo waras, sing waras mesti loro ati. Betul, betul banget kok, betul banget. Nah, untuk menghindari loro ati ya melok edan pisan. Jadi kebal namanya itu wisan. Ya hukumnya kan seperti itu toh, Mbak. Sampean ngadepi wong Iya. normal. Yo, sampean normal. Tapi coba dibalik. Sampean sing edan, terus aku sing normal. Ya kan? Sampean sing edan Iya. aku normal. Lah nek aku tetep normal, ya tak rungokno tok ae ora tak bales ya ora tak Iya. waneni, heeh. Bah, wong Gitu. anjene sowak kok, wong sowak ki piye sih? Wong edan kan bebas. Iya, gitu. Nah, nek sampean wong waras kan ya mesti duwe aturan, duwe toto. Mangane, Iya, kok. mangane enek istilah wong edan bebas iku lah ya iku. Bener kok. Karena wis gak mikirnya wis gak normal. Jadi semeleh Mbak, masa depannya sampean masih masih panjang, sampean masih butuh Iya. sesuatu. Kalau kesehatan mental sampean nggak terjaga, ya dampaknya nanti ke badan yang lain, ya kena emah lah, kena sing liya-liyane. Karena penyakitnya mbak-mbak itu aslinya ada sumbernya dari pikiran dulu. Tenan Belum kok pernah bener cuti kok nih, ya lama Allah. nggak cuti. Sampean lama nggak cuti juga ya? Aku sudah 5 tahun ini nggak cuti sama Iya, sekali wis kok. budrek asli ku wis gak iso, Mbak. Wis sampean butuh semeleh dideleh sik, leren, lungguh tengok-tengok, turu, nglendang, mari ngono sak jam rong jam tangi neh. Dalam artian begini loh. Masa sampean sing sirkulasine terus muter itu sampean harus stop dulu berhenti. Sit, stop itu sit, thinking, orienting, dan planning. Nggak apa-apa, kangen-kangenan Ya. sik karo anake mulai ngebreak terus nggak apa-apa, ketemu bojone dhisik 5 tahun, Mbak. Ojo ojo dipuweksa gara-gara butuh tok ae. Suwe-suwe sampean sing neklek kok. Nek sampean neklek kan repot. Oh, Moro-moro udo pinggir dalan kan ya susah toh, Mbak. bener. Tapi Koko ngomong soal anak ini gue ya bener-bener langsung nyeyet nang atiku ya. Waduh. Ora usah nangis, Mbak. Soalnya Ojo nangis, ojo nangis, ojo nangis. Ojo Soalnya nangis. gini kok. Golek serbet, golek serbet sih, golek serbet. aku iki pas longsam kuwi. Ngono lho. Aduh ya Allah Gusti, begini kok. Ini nak saiki wis stop lah aku ya dengan keadaanku di sini. Aku pengennya cerita sekarang, pengennya cerita keadaanku di rumah ya aku ya. Double meneh iki masalah. Nang Iya, iya Hongkong aku masalah nang omah masalah nih. Wah, kakean masalah uripe sampean Mbak. Mumpung mumpung Ora tau nukokno aku. iso telepon sampean. Ora tau nukokno aku gedang goreng dadi masalah sampean. Ayo ketemu Mbak Yuli, ayo mangan durian bareng. Pengapa namanya itu? Ayo, ayo, ayo. Seru ta? Lanjut, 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 lanjut. Wis, piye ceritane Mbak? Durene awake dhewe Gini, Mas gampang-gampang. Andrew, Nah, kan lanjut. Aku iki dulu aku di rumah itu ex Hongkong 5 tahun ku di sini. Dulu aku terus di rumah 8 tahun ku, terus kerja ke sini ini ya dapat majikan ini ku. Aku dulu di rumah itu baru pulang ya, dari Hongkong aku nikah. Gak apa-apa. Aku dari Hongkong nikah. Terus gitu aku pejuang garis dua ku. Positif. Terus gitu aku positif hamil tapi terus hilang. Tokcer berarti. Hilang hilang itu lho Mas Teh. Bayine Moro-moro ilang. hilang bayine ngono lho. Ya, lanjut, lanjut, lanjut. Ah, lah terus gitu aku hamil lagi anak kembarku, cewek cowokku. Tapi dia tidak bisa bertahan dalam perutku kok, akhirnya aku keguguran harus dikuret. Nah, itu karena aku intinya ikut namanya ikut mertua ya, Bu ya. Kerja nggak kerja itu sungkan. Pokoknya ikut mertua itu tidak seindah yang dibayangkan, katanya mertua kaya bla bla bla, oma makrung makrung di pinggir embong, ternyata itu yang tak rasa, yang aku rasakan nggak segitu bahagia banget karena tertekan banget dengan keadaan yang ada di situ. Akhirnya si janinku tidak bisa bertahan, aku akhirnya dibawa ke rumah sakit di Kuretko. Nah terus gitu aku promil lagi kok sampai aku putus asa. Intinya kalau aku memang benar-benar Gusti Allah memberikan aku anak, ya mudah-mudahan aku cepat hamil, kalau memang tidak ya aku pasrah sampai kapanpun aku dikasih, aku bilang gitu. Nah Allah mengizinkan aku kok